Dunia paling nemen mboten duit kang pangkat. Nak duit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele. Paling parah iku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok, paling banter niki bayangno wong saleh lho. Aja bayangno sing ra saleh. Paling banter ku wayo. Wayo ku nak diujar-ujari terus sese ya pegatan. Engko wayone pegatan. Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia mimpin orang lain dan logikanya dibolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku ning kono ora nguyai segoro, tapi iki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku iku. Wong mulai rubah. Wih, masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan, wong bener yo mesti panggonane bener. Utak bolak wae kowe. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih ana wong seneng di santri akeh, alasane ben manfaati wong akeh. Ana sing ra seneng di santri, alasane wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenarannya Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah tahu. Misalnya ngeten nih, anak santri nganti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembar roboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh. Dan kalau saya tindak itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai-sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar. Dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek peninggal ibu. Kemudian nak demi pidato, saya mulai nungguan ibu rantok, nak izin tuh uang malah perkara bisa. Yo coba kritik uang, yo coba rapi. Ngaji kan iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas penting. Mulane nek di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Kene umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur iku nunjukno nek wong alim kerumat. Jadi delok apik kabeh. Nah nak di umat medhit alhamdulillah dadekno kula ra toma. Nak di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing rumat. Lha kok nek semakom ngono wali ya. Tapi nek ora ngono ora usah daftar. Sakit, napa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Ngono. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan Kanjeng Nabi. Nangis deh. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Le cong, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman, Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora pareng, nangis wes aku. Ibu nak pening dindi yo gendong, ora mau yo nuntun, yo gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi.
piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane dosoan Wasal Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jare Umar, kalau ketemu dekne alamate napa? Dekne ku tau penyakit baros, njuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh ila mau diadirham kecuali sak koin. Kok pangeran itu senengane ge iling-iling anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong saleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi ku pangeran. Lare koyo kula barang iku salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi, termasuk dongane kowe sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaliki tanggung jawab pangeran iku gara-gara kok dongane sugih saiki katut wedokan. Iku salah kan. Lane kula seneng nak ra mandi. Mesti over nak nganti sugih over tak jamin. Ya rungokno ya. Terus wonge iku matane biru. Pokoke disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya Syekh Mahfud At-Turmusi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturannya. Ora usah mikir wono keduren. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana tapi kemudian hidup di Mekah. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue-kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid do muni Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang yo nangis ya, nak mubalek kowe keliru menek mati. Tapi wong mubalek ae ben sak uni-uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama, bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Aku kepen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil a'la. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda Faida kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Lah wafat itu sedengan. Mergo manane wafat iku nuhoni. Nuhoni iku wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Mulane disebut mati iku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qata 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti malah gak nak alim ya bebo. Kok niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek ora alim yo niru. Tapi ku lucune nek niru wong alim dagem lete kok. Tak baleni ya, nek ora iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru nek ora alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata.
Itu beda. Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga gak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kok kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah geblek e. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke ngundang aku bae kualat ngawur. Bocah kok aja. Ya kabeh kok aturan bocah kok ora iso mikir. Lewo wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat tuh sahabat berdiri, Nabi yo melarang la taqumu kama taqumu la ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep ngadeg. Sesuai Nabi yo kakuati ngloro sesuai dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu qaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Mas yo Mbah Mun ki sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno perintah. Ya kabeh nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi nabi aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, kok mau yo diluk, bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Sing bebo tok wis cukup. Aku pokoknya masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok iku sop. Loro-lorone sopan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi, jare sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiyang niku. Nak teng ngarepe jenengan ndi kok ning bareng ning jopo ngrasani jenengan sira nabi. Jare Imam Syafi'i, "Lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jute ning ngarepku rawani." Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning ngarepku rawani ning guri. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i ku cok wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama iku wibawa ngene. Ora tau menang dene modele kadepi apa-apa iku. Lah nek bojomu kok nurut bariku balelo berarti ki wibawa. Soale uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wong Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap mulane kula gak tau tak kok apa sing do ngaji aku nengguri taat cek taat cek ora. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani ya berarti wong bingung nak wis. Utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku. Utawa nganggur berarti kegiatan. Pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele. Saiki ora dunia ku ditata. Di umat kok ana sing ora ngaji, ono apa ora ngaji? Apa katut kiai iki yo? Ono kiai iki tekel. Kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lha dul ngaji kok ono ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran blas. Tobat itu. Sembrono. Bubar wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ado-ado ngoro Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kembesi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus teng bodhe buyut kula di Menara bodho damaran. Jam 4 itu sama masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 anak travel ke sini. Ya sak rumah umat ini wis ora perlu ditakokno. Aku mau ngundang Imam Syafi'i. Ya aku kuwi bawa jeneng arepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya nyontokno wong iku kaya bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i. Wong iku apike kadang apike mbok didelok. Kaya bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nak mbok delok iku halus, tapi engko syaukun ida lamista. Tapi ri nak mbok cetak. Lah kadang manusa iku kliru. Wong apike tangga, apike wong liya mbok didelok kuat. Nak sawang sinawang apik kabeh, husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri, ya krasa. Kowe ngrasa akrab utang, barang ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra.
Sing ngongkon nyekel iku sapa? Mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Lah kula mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok ya. Ya tak takoki, Pak iki jenis sing piye? Lah jenise dicekel ya dicekel, lah jenise didelok ya delok. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Cek baturi aku turu mbek aku mpung ning Yogya. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turu ning omah, pas sing lanang kon baturi kiai itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dolim. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Mulai gua. Oh, sing kuwi sapa ra ros ra usah moga. Aku aman napa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau inta qala ila rafiq. Nak wafat masih bagus. Inta qala ila rafiqil ala. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin terus setiap ada tamu dari Qarn. Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jare sapa? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyun sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco kerai ning nggone zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng betul. Tempat sampah, di sana tempat sampah bujur. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke meneh wong saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo oleh duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok cek di beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kau duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya ndak ikut tanggung jawab dan ndak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ana wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Dadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mok sitok tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mulane aku mau coba tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan to halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau tiru tak bulan bali ojo. Yo kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kaya Abu Bakar, lha iku tiru.
Tapi sugese. Padha angele lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugese. Lho umur-umure sakmene ya abot.